Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh, para rawuh sedaya, alhamdulillah kita saged ngajengaken pengaosan menika sesarengan kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunya wal akhirah. Monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, sampun kita bicara wonten ing pengaosan ingkang sampun soal nini tajrid kalih asbab ingkang kekalihipun kala wau sejatosipun makom ingkang dipun tentokaken dening Allah. Tajrid menika nggih makom dalan sing kenging tinggi wusul dhateng Allah. Napa asbab nggih makom sing kenging diwusul dhateng Allah. Sing penting boten soal apik endi tajrid karo asbab, boten soal niku, tapi sing penting aku karo Allah dipanggono di endi. Niku sing penting. Mula lek upama pindah saking posisi tajrid tumuju dumateng posisi asbab, saking posisi asbab tumuju dhateng posisi tajrid, selama perpindahan itu dari kehendak Allah, maka itu tidak akan mengganggu apa-apa, asal kula panjenengan dalam posisi kala wau terus berlangsung rasa rumangsa napa netepi takdir sing pun ditetepno dening Allah Subhanahu wa taala. Napa wong mboten oleh mboten gadah mboten angsal gadah cita-cita, angsal sing gak ngolehi sapa. Cita-cita boleh setinggi langit, tapi tetap takdir Allah itu yang terjadi. Dan cita-cita yang sampean rancang niku mboten enten labete napa-napa terhadap ketentuan takdir Allah. Tegese kok Gusti Allah nakdirno sampean niku terus karen rebukan riyen kalih sampean mboten. Tak nggih mboten. Jadi kan mau jenggelet dadi wong niku piye dicak rembukan dhisik. Kowe gelem tak dadono wong.
Tak nggih mboten nggih ora-ora dadi wong ngoten nggih. Terus jenengan kok terus dadi wong terus delalah dadi wong melarat. Iku dijak musyawarah. Jenengan dadi wong sugih ya ora dijak musyawarah. Itu lho nggih. Niku kudu disadari niku. Mila lek enten wong kok ketok duwe rancangan sing dhuwur sukses. Ngoten. Cita-citane kasil kabeh. Cita-cita saged hasil ngoten niku jane kok ngerubah takdir niku mboten. Cita-cita yang tinggi itu pada hakikatnya adalah masuk di dalam lingkaran takdir itu sendiri. Mula dawuhipun kitab Al-Hikam dene Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun dawaken wonten ing hikmah ingkang kaping 3 nggih menika dawuh sawabiqul himam la tukhriku aswaral aqdan. Sawabiqul himami utawi pira-pira disike pira-pira himmah. Enten sing ngangge makna model diwalik. Sawabiqul himami utawi cita-cita yang cepat sampai pada tujuannya. Iku latukhriku ora bisa mbedah, ora bisa njebol aswaral aqdari ing pira-pira bates-batese takdir. Enten unen-unene wong Jawa kridaning pakarti ora bisa mbedah kutaning pasti. Iki kene sing ngono. Kridaning pakartine menungso ora bisa bedah pastine Gusti. Niku kedah yakin lan niku nyata ngoten lho. Kangge nyata. Bi jenengan gadah rancangan cita-cita ngoten kira-kira sing mboten geseh ngoten pinten persen. Mboten enten cita-cita kok gak geseh, mesti geseh. Upama secara napa nggih jumlah mungkin keturutan ning secara waktu mesti mboten pas. Umpama sampean kepengin lan cita-cita aku sesuk nagih mesti oleh dhuwit 1 juta. Mungkin secara 1 jutane keturutan. Tapi rancangan sampean tekane 1 juta jam 8 ngono kok iso mundur jam 9. Lan ngoten. Mboten saged. Mboten saged. Mergo napa? Menungso niku gelem gak gelem menungso niku pangkate panggah kawula. Sing jeneng kawula panggah duduk bendara. Dan dia tidak punya hak untuk memberi keputusan. Oke. Lah sing jenenge himmah niku pun namung pengangen-angen cita-cita, pemusatan keinginan dan pemusatan pemikiran. Nggih. Wonten ing sarah-sarah penjelasanipun hikam sing mengenai bab himmah lan takdir menika wonten ingkang dawaken ngeten. Himmah niku enten diarani himmah sabiqah, enten sing diarani himmah mutawasithah, enten sing diwastani himmah mutaakhirah. Sing umum niku himmah mutawasithah. Antarane jumlah energi cita-cita rancangan sing dirancang niku nggih sesuai lah kali rancangane niku ya senajan upama geseh ora patek akeh niku diarani himmah mutawasithah. Sedingan imbang antarane ikhtiar karo hasilé niku imbang. Enten sing himmah niku sing mutaakhirah. Jumlah metentenge pikiran karo rancangan penyediaan sing di napa cara program sing di gaya alokasi wektu ngoten kira-kira lek sakmene iki iso menempuh sakmene. Terus jenengan ngitung jam, wah itu wis jam 11. Jam 11 iki kok teko Pasuruan jam 1. Coba ngoten. Niku cita-cita himmah lho. Lah kok jam 1 niku terus teng kepanjen. Lha niku jenenge mutaakhirah. Maknane napa? Antarane cita-cita sing digarepne kalih kenyataan sing dialami niku mundure kathah. Niku jenenge himmah mutaakhirah.
Lho ngeten sing himmah niku sing sabi kok. Anantarane angen-angen sing diencakne lan ikhtiar sing ditanjakne karo hasil sing ditampa niku sik amba sik gedhe sik cepet hasil sing ditampa niku. Lah niku namine himmah sabiqah. Wong agek kemerentek tok lho wis keturutan. Lha iku hebat to nggih. Nek wong mara nganu Mbah, kula sakit, Mbah. Sakit napa? Oh, sakit untu. Untune ngisor napa dhuwur? Sing dhuwur, Mbah. Iki kurang dina. Pun wonten seminggu. Wis mulya engko lak waras. Iki apa ngeten tok lho. Metu keng lawang waras. Iki jenenge himmah sabiqah. Blas cara tancaan ikhtiar usaha cara lahir sabab sing wajar mboten metu tapi napa hasilnya pun ketampa. Napa ngeten iki jenenge piyambake ngowahi takdir mboten. Tetep niku klebu teng takdir. Sakjane sing mandi niku duduk dungane niku, sing mandi duduk japane. Sing sukses duduk ikhtiare. Sing hasil duduk usahane. Tapi sing terjadi niku takdir Allah Subhanahu. Takdir niku namung diarani sabab. Sabab itu tempat penampilane takdir. Iki sing wingi pun dicuplek sithik nika nggih. Cuplek sithik. Jane wong urip iki mung kaya wayang. Mboten ana perang Brontoyuda. Wong Pandhawa merangi Kurawa. Wah seluruh aktivitas dingan iku jane namung napa to? Leh ngobahno dalan. Nek sing dipikirane dicontokne Janaka kalih Buta Cakil niku to nggih. Ngono Buta Cakil niku bisa aduhi Janaka kok iso glempang-glempang Buta Cakile sampai iso melebat teko gunung bareng ngoten niku. Sing mlebatno napa Janaka? Janaka namung mancep teng Gedebak kok. Terus tangane mek diketawekno ngoten tok karo dalange terus kalau dalange etok-etoke sing Buta Cakil dikeplekno. Jane sing ngeplekno dudu Janaka. Wis sing ngeplekno niku dalange. Cuma penampilan teng kelir pewayangan niku ditampilno seakan-akan sing sekti, sing hebat niku Janakane. Sami kula jenengan nalika dadi dukun mandi, sing mandi duduk dukune. Panggah takdire. Dan dukun niku namung tempat penampilan enten penisbatan ngoten Pak mawon. Iku. Mboten saged enek cita-citane wong kok iso bedol takdir mboten saged. Mila dalam hal tata kramane wong ibadah pengen usul dumateng Allah. Cita-cita itu tetap aja didadekne mesti. Saya tahun sekian harus selesai kuliah, tahun sekian harus sudah punya istri, tahun sekian harus sukses usaha saya, tahun sekian saya sudah punya rumah, tahun sekian punya mobil, tahun sekian walah kok kaya dadi Gusti Allah dhewe. Kan ngoten. Mulane cita-cita itu boleh wis rancang cita-cita ki sak dhuwur-dhuwure, tapi tetep dhuwur dhewe kudu bokai insyaallah. Lho mboten. Lan aja dipestekno. Aja dipestekno. Mergo sebab akibat sing dipahami akal karo sebab akibat sing ditetepno takdir niku sing sering geseh. Mulai dari soal yang kecil sampai yang besar. Soal yang kecil dan yang besar. Contohnya ngene ngeten, sapa sing sregep ngaji nahwu dhek bakal pinter nahwu. Jadi mulai rancangan akal gitu nggih. Data sing ditemoni akal pancen sing sering ngoten niku. Terus akhire dhek ngerancang lek ngono muridku iki ben iso nahwu kabeh kudu tak ajari nahwu sak akeh-akeh. Nah ternyata takdir Allah mboten ngoten. Bocah sing dipaksa metenteng ngaji nahwu sorop niku tiba engko akhire ora pinter nahwu sorop, tiba malah pinter tafsir. Lha niku saged. Teng Pondok Tambak Beras Jombang niku kula mondhoke teng mriku.
Nganti sakniki sik mondok teng mriku. Mondok kebablasan gak mulai. Ini ku kata sing nalika isih mondok cita-citane niku nggih kepengin dadi ahli mantek balaghah, tibake bangsa tibake dadi pegawai negeri mulang teng aliyah negeri malah dadi guru matematika. Ngoten niku nggih. Kata iki ku aku piye ora seneng lho matematika lah kok saiki aku dadi guru matematika. Malah kanca kula sak kelas niku sing lucu kan. Ya mbek niku nalika sekolah niku wis turu ngoten mawon ngantukane setengah mati ngoten. Tapi nggih pinter ngerapek atine gurune ngoten niku pinter. Dadi ya ora patek dikai biji elek. Ngoten niku tamat mualimin tambak beras. Ya mbek terus rabi. Bangsa ngoten kok daerah Bojonegoro, daerah Mburna. Ya tamat mualimin niku lho. Alim ini setingkat aliyah. Lah kok terus para duwe cita-cita greget terus desa kene urung duwe sanawiyah tak dekne sanawiyah. Oleh 3 tahun anu didekno aliyah, sukses sampai iso ngedekne aliyah padahal duduk sarjana pendidikan. Lha ngoten. Lah kula takon lha kula mulang piye? Lah yo mbahku dhewe gumun. Biyen niku pelajaran iku ora enek sing paham. Bungsu aku macak jadi kepala salawiyah ngono kuwi lek enek guru kosong pelajaran apa kuwi aku yo seneran lho. Jadi PMP, IPS, napa iki nek pelajaran PSPB. PSPB iki. Napa niku? Napa? Perjuangan Nah? Oh, PSPB pendidikan sejarah perjuangan bangsa niku jare aku biyen ngono-ngono kuwi gak paham. Kok yo iso aku. Dan sing aku gumun pas wayah akidah akhlak. Aku nek pas wayah diulang tauhid gak paham. Lalu pas ngerang akidah akhlak yo iso aku. Mergo aku kadung dadi kepala sekolah, lah nek guru bolos sing ngisi kudu aku lho ngoten. Ngoten niku saged. Niku jenenge takdir. Padahal metentenge piyambake yen mboten metenteng niku metentenge namung krana napa dipeksa karo bapake, dipeksa karo gurune. Mbah turu gak turu sing penting budal sekolah. Namung ngoten tok. Jadi ternyata tukul ini tukul takdir sing beda. Nggih. Kadang-kadang ngeten yang niku nek niku hubungane kali soal kenyataan. Nek sing nuwun sewu wong ahli toreka, wong sing belajar wiridan. Wis sapa sila ular jada motor tasbih. Cita-citane lho himae niku pengen piye to bisane aku lek wiridan iso nges. Nges iki diomongne nges ngoten nggih. Wiridan iso pokoke iso sampai kelelep nenggone wiridku semakin dipetentengno semakin gak iso. Lagi ngoten. Salat bare yo ngono, salat itu karepe sing khusuk. Usalah mulut takbir di alon-alon sedekep sampai ngiwo. Ini niku ki pagah boten khusuk. Tapi tidak baik gak ada himmah. Punya cita-cita dan pemusatan pikiran ke sana, pengerahan pikiran dan pokok ikhtiar sapole itu namanya himmah. Loh, ternyata mboten dadi. Lah bangsa nuwun sewu. Pas teng WC. Nggih teng WC niku. Niku lak moro-moro zikir niku muni dhewe. Moro-moro kaya kebuka sembarang kalir zikir iso muni, awake iso muni kabeh zikir Allah. Nggih nikmat. Pas teng WC sing ora niat malah dadi sing paling dhuwur saja toh meteng malah ngluyur ning dindi lho niku. Niku jenenge himmah mboten iso bedah takdir. Nah, kula nate nanglet ngoten niku dipun jawab ngeten. Dipun dawaken sakjane ora kok sing marai kowe mara zikirmu teka iso muni, atimu muni ngono kuwi dudu mergo lemu ning WC. Niku sakjane olehmu metenteng pas ning salat kowe gak iso kuwi lho. Pas kowe ndur sajadah wiridan metenteng ora iso ngono kuwi lho. Kuwi karo salat disimpen terus diparingno pas kowe ning WC. Kok upama kowe gak tau metenteng ning ndur sajadah kira-kira ya ning WC gak iso muni. Maknane napa? Panjen takdir niku mboten kudu persis karo karep sampean. Niku mulane dalam hal niki tata kramane wong duwe himbah niku kudu tetep dipunggah
Ngeten dipunggel sing dhuwur dhewe niku kudu dionekne insyaallah. Lek sampean selalu muni ngoten insyaallah, insyaallah. Iku nggih mboten gampang stres. Tapi yo dibalik teng nika soal itimat malih nika, soal takdir, soal asbab macam-macam. Kok peh walau takdire wis diatur karo takdir ora usah ikhtiar lho ampun ngoten. Himmah itu pasti ada, itu sudah manusiawi. Setiap orang punya himmah. Tapi aja pisan-pisan himmahmu niku cara wong Jombang karane nglamak. Aja pisan-pisan himmahmu ku nglamak sampai nyaingi karo iradahe Gusti Allah. Wong Jawa aja ndisiki kersa. Niku penting, penting. Lah butuh ngoten mungkin jenengan tabrakan terus. Lho, kok gak tau pas. Lah, Allah niku sing sering lek maringi niku nalika wong wis ora karep, niku nembe diparingi. Tapi nalika wong niku tesih karep malah gak diparingi. Niku sing sering ngoten. Niku salah satu bentuk sunatullah, kebiasaane Allah maringi niku ngoten. Lah niku angel kok niku. Nek ngono aku tak gak karep ae ngoten. Ya karep ngoten. Sama nek aku tak gak karep iku manane karep kok. Lagi ngoten. Di wong niku lampun mboten karep, iku biasane kali Allah malah diparingi. Tapi lek tesih duwe karep mboten diparingi. Napa? Karena Allah welas dhateng jenengan. Ngoten. Nek sampean karep langsung diparingi, karep langsung diparingi, karep langsung diparingi. Sampeyan mengke terus dadi Gusti Allah. Ngoten. Lek sampean ku dadi Gusti Allah, tanggung jawab dadi Gusti Allah niku sampean gak mampu. Mengke tabrakan karo kodrat esensi asli posisine panjenengan dadi kawula niku wau ilang. Wong Petrus kok dadi ratu. Dan Petrus iki ya dadi punakawan ae lho. Jadi ratu ya ben Janaka napa Kutadewa napa Duryudana napa sinten ngoten dadi ratu. Ngoten. Niku jenenge nglenggana ing urip. Nrimo ing pandum. Ngerti tugase dadi menungsa. Ngerti dadi tugase dadi menungsa. Iku hubungane sajane kali soal tajrid kali asbab kala wau. Betul nggih? Soal sajane niki soal himmah niku hubungane kali soal asbab kali tajrid. Senajan himmah sampeyan liwat tajrid niku nek aku tajrid niku mesti aku gelis mukasafah, engko gelis oleh karomah. Mergo aku wis ora ngurusi dunia blas, aku dadi wong zuhud. Lah aku dadi wong zuhud engko sembarang kalir dicukupi Gusti Allah. Nek munine ngoten niku muncule keng sampean dhewe niku sampean langsung ora sadar jenengan niku selengke malik posisi Allah dadi buruh sampean dadi juragan. Tapi yo agar karep keturutan. Agar karep keturutan. Terus pokoknya karepku kudu dituruti. Karepku kudu dituruti. Terus malah kudu mboten sing sampean paksa sinten. Maksa uang. Dan apa uang niku iso nuruti karep sampean? Sing saged nuruti karep sampean sinten? Nggih namung Allah. Ya tapi lek sampean iki terus nglamak ngoten niku, anggere duwe rumah keturutan. Duwe omah keturutan. Malah lek kadang-kadang mbeksa pokoke niki kedah keturutan Gusti. Lha terus wong sing lara niku ponakan kula lho. Dukune kula niku lek mboten waras isin kula. Akhire niku mboten krasa. Meneng-meneng akhire Gusti Allah sama dadekne pelayan. Sampeyan sing merintah Gusti Allah. Niku jenenge sukul adat. Jenenge sampean gak duwe unggah-ungguh, gak duwe tata krama, wong kawula kok meksa benda. Ngeten. Dadi ki pokoke himmah napa mawon tetep sampean kudu nglenggaka himmah yang ada pada otak saya ini pun sebenarnya adalah merupakan pantulan iradah dari Allah Subhanahu wa taala. Soal iradah kuwi engko sing arep terjadi sing endi sing ora terjadi sing endi terserah Allah. Mergo Allah niku gadah wewenang yamhullahu ma yasha wa yuthbit.
Allah itu boleh dan memang bisa menghapus apa yang dikehendaki dan boleh menetapkan apa yang dikehendaki. Betul. Ini sajane non sewu pun kulino jane dialami awak dhewe niku pun kulino bahwa cita-cita setinggi apapun dan secepat apapun cita-cita itu terselenggara itu bukan cita-citanya sebenarnya, tapi itu tetap masuk dalam lingkaran takdir. Berarti cita-cita itu tidak bisa menembus batas-batas takdir. Wis ta, lek pancen kuwi ditakdir dadi kiai. Ya bangga, posisimu sing paling bener ya kiai kuwi. Senajan kowe kepengin duwe cita-cita bisnis ya gak dadi. Ngoten. Dadi ini kowe pas nglakoni kiai getu, butuh mulang, nek bocah santri teko mbok ulang. Nek wong bodho mbok ulang, diundang ngaji budal. Lah kok moro-moro karo Allah, tengah-tengah mulang ngono kuwi delalah. Ora karepmu dhewe kok. Karepe kono takdiri kono. Ora nek kenalan. Nganu iki kententian butuh tanah kuwatah iki. Jenengan mesti lak nggih ngaos teng mriku lak ngertos enten informasi. Sinten sing badhe tumbas tanah kok enten sing gadah sing badhe nyadi tanah. Oh enten teng Jombang niku. Enten tiyang dodol tanah niku 40 hektar nganti sakniki dereng payu. Kula nggih namung ngoten niku tok, ngekek informasi ngoten tok. Moro-moro diparani dhewe. Terus kono transaksi lho, moro kula oleh dhuwit lho ngoten. Akhire ora sengaja moro-moro kiai ngerangkep dadi buru jasa maklar tanah lho ngoten. Tapi ora karepe dhewe ngoten. Ngoten iki mboten apa-apa. Wong ora ngono kuwi kok. Saged lan angsal ngoten niku. Kalau upamane jenengan pun wis tajrid nggih, maksudnya wis karo Gusti Allah usahae wis dipedhoti kabeh, jenengan pun nglenggono alhamdulillah tak tajrid. Lah kok moro-moro nek wong ngajak petung, lha petunge jodoh, ki yo barokah, moro oleh dadi. Tapi yo enak-enak wiridan nek tamu. Nah lho Mas iki, iya sampean biyen lah tahu ning pasang sepeda ngono to. Iya nyapa? Sampeyan nek pengalaman naksir sepeda yo lha iki lho nek sepeda. Iki lek cara taksiran sampean pira ngene iki? Ya, iki paling larang 5 juta iki. 5 juta iki wis ngono. Tulung gak mendol pisan lak wis. Pokoke oleh 5 juta ngono. Dadi nek wong mara, "Lu kancaku butuh sepeda lho, Mas." Anake purek gak gelem sekolah nek gak sepedaan. Kira saestu. Lek butuh sepeda, aku butuh sepeda tapi pira? Wani pira 6. Ya wis iku enak iku lho. Njaluk 6 apa? Tuku 6 lha iku teko ning omah niku lho. Sing mara niku butuh mara lek dhewe 1 juta ngono. Saged mawon lek niku tak. Jadi himah niku ampun dipeksa nembus takdir. Lek sampai dipeksa sing sengsara sampean dhewe. Wonten malih sing hubungan kali soal takdir kali ikhtiar himah niku wau. Wong langsung jane nggih panggah mulek mawon persoalane. Napa? Lah iya ora usah ikhtiar takdir dadi ya dadi. Ikhtiar jelebut lek takdir gak dadi yo gak dadi ngono lah apa kangelan kandang barang. Nggih. Niku mesti benturane ngoten niku. Bolak-balik ngono ngaji nun sewu kula cilik ngaji tauhid anggere wis kok bab kodok kodar takdir ikhtiar niku mesti benturane ngoten niku. Dikandani bolak-balik kok panggah ora ngandel ae. Takdir iku mesti dadine. Rumah kuwi sifat manusiawi sing wajar anane. Tumandang kuwi kewajiban sing ditetepno pangerane. Lah wis genah kok. Sajane pun genah. Tumandang niku perintah sing kudu dilakoni. Himah cita-cita niku sinyal iradah saka pangeran sing kudu ditampa. Nah, takdir sing dumadi sing terjadi niku keputusan akhir saka Allah sing kudu diyakini. Nggih penak. Demare terus sinyale niku dihubungno ngeten. Ikhtiar, qadar niku dadi siji saling terkait. Nah niku sing marai konflik. Ngoten. Ikhtiar niku perintah. Takdir niku
keputusan napa saking Gusti Allah mesti terjadi. Takdir iku mesti terjadi, ikhtiar niku perintah sing kudu dilakoni lah. Dadi was kula nglakoni lah ya lek tiwas kula nglakoni manane kuwi ditakdir iso nglakoni ngoten lho. Aja muni tiwas. Nek kowe wis nglakoni ikhtiar maknane kowe ditakdir ikhtiar. Ya terus kok ora cocok karo angen-angenmu ya pancen kowe ditakdir gak cocok nek penak. Maknane apa? Kowe iki kawula ngenggono ngono lho. Sakjane namung ngoten iku tok, tapi napa to kok abot kok angel banget nembus ngeten iki nafsu, Pak. Napa? Nafsu. Nafsu niku bolak-balik pengen oleh jeneng. Senajan ra melok duwe pengen ngaku lah ngoten lho. Nggih. Enggak ala ngoten. Wong niku rata-rata ngoten niku nafsu niku pingine ora melok duwe ritek, sing penting melok duwe jeneng. Lek gak aku mosok iso. Lek gak aku lho sajake kok kaya yo. Lah kene apa kok kula panjenengan dijak nglenggono teng takdir. Kok angel nggih mergo nafsu niku. Wonten pengaosan sing pun dangu mungkin kula nate nerangne sebuah analisa kemanusiaan sing dijawabke dening sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Terus pundi? Ngoten. Dawuh sahabat Abu Bakar, menungso niku dihadapkan pada napa nggih? Tuntutan-tuntutan atau dorongan-dorongan 6 dorongan. Nomor 1 menungso niku langsung kalih Allah taala dipun paringi sinyal sing jenenge Shiratal Mustaqim, hidayah, petunjuk, tuntunan baik niku melalui ilham sing bener, rasa nurani, fitrah, utawi melalui dakwahipun para rasul, melalui kitab-kitab suci. Iku sedaya hubungan antaranipun menungso kalih Gusti Allah. Napa tujuane? Supaya menungso saged balik teng Allah. Jenenge dikei fitrah hati. Nah, nanging menungso sing dikei fitrah ati sing pun mulus diparingi hidayah sampai diperbesar nganggo nabi, diperbesar nganggo Quran hadis, sampai diulur-ulur ngajine kiai. Itu ternyata untuk menuju Shiratal Mustaqim balik teng Allah niku mboten saged mulus. Sebab napa? Ternyata menungso urip teng dunya niki kalih Allah taala sakliyane dikei fitrah kalbu disukani sing jenenge nafsu. Apa? Nafsu. Nah, nafsu, wateke nafsu niku ingin selalu meningkat. Ingin selalu meningkat. Nah, niki pancen ketepaan, nuwun sewu ketepaan, ya ora ketepaan ya pancen perlu. Ketepaan lakone menungso sing kedah meliwat Shiratal Mustaqim niku wau. Ngene pengaosan sing sampun liwat tau lah dijawuke lek napa menungso iki musuh jenenge iblis. Jadi perjalanan Shiratal Mustaqim balik teng Allah niku enten musuhe jenenge iblis. Niki sing nentono iblis iki nggih Gusti Allah. Lah Gusti Allah maringi iblis dadi si musuhe menungso niku mboten kok Gusti Allah ajeng yang salahne menungso mboten pancen Gusti Allah kepengin mengangkat derajat manusia di atas iblis itu. Dan ketok lek antarane iblis karo menungso niku luwih mulya, menungso mulane perlu digatokne. Cara wong perlombaan ngono bal-balane perlu duwe musuh. Lah nek ora duwe musuh wis sing juara sapa? Lagi ngoten. Mulane menungso niki saderenge nganu napa turun teng bumi pun dikek musuh dhisik jenenge iblis. Niku perlu nek dikek musuh ben ketok lek juara. Mereka apa sampai mengumumkan diri, aku juara apa bal-balan. Lah nyapa? Aku iso nglebokno bal ning gol sak jam ping 20. Tapi ra nek musuhe lho. Lha apa iso dadi juara? Lagi betul lagi? Mboten saged kok anane kok ketok mulya,
menungso pantes oleh hadiah swarga niku nalika pertarungan perlawanan kali iblis niku. Mulane sampean gak perlu geting karo iblis, tapi sampean sadar oleh iblis ku musuh. Tuwa sampean geting nyatane gandeng terus. Malah sampean lek perlu ngegulno balik iblis ngegul sampean dhewe lho kalah terus. Mulane perintah tengkokan mboten enten kok perintah getingo karo setan, getingo karo iblis mboten enten tengkokan muni ngoten. Quran iku lek dawuh wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Aja melu jangkae iblis, jangkae setan. Manane pacara wong bal-balan lek kowe nyaduk bal kuwi aja niru nyaduke setan mergo sak nyaduke setan kuwi mesti bale arep mlebu golmu. Betul lho nek kowe tiru-tiru kono ya gal golek dike bunuh diri. Ngoten. Niku dadi jenengan ampun geting tapi aja melu langkahe ngoten lho maknane. Tuwa sampean geting dulu-dulu setan kurang ajar. Halah nyatane kowe lek nyaduk niru kono kok apa muni-muni kurang ajar barang iku musuhmu ben ketok lek kowe engko mulya. Nah, penggodaan penggodha niku mun kalih nggih, nomor 1 menungso digeret kalih hidayah Allah teng siratal mustaqim. Nomor 2 menungso duwe musuh jenenge iblis. Akhirnya untuk masuk siratal mustaqim niku alat, tapi senajan alat lek gelem berjuang sing tenan iso gol larang kading ngono diarani juara. Sak jam gol ping 3 ngono wis juara mergo musuhe gak ngegolno blas. Lah timbang sing sak jam ngegolno swidak nek gak ana musuh niku wau. Lha kan iki sing juara malah sing niku wau sing citik niku wau. Saliyane niku ternyata iblis niku nggih duwe kanca sing kena di partner. Sing niku balane menungso ajane, tapi sok-sok niku kolusi kali iblis niku. Napa nafsu niku wau. Di nomor 3 ya. Nomor 3 nafsu. Nafsu niku napa nafsu niku kalih Allah sakjane niku sangune uripe menungsa. Ben apa? Ben menungsa niku terus munggah. Mergo bahane menungsa niku keng lemah niku asor. Nek dikei power sing jenenge nafsu, menungsa punya daya peningkatan. Pengen ningkat derajate, munggah sak dhuwure. Pengen meningkat ben apa? Perjalanan menuju siratal mustaqim balik teng Allah sing maha mulya niku lho. Niku saged lancar. Mergo lek wong dikai nafsu, mboten iso budal ibadah. Kepengin oleh swarga, pengen ketemu Allah, niku mboten iso. Sakjane ngoten asline niku. Nanging krana enten iblis, nafsu niku sak dibisiki karo iblis. Meningkat mesti ngono lho. Bolak-balik dadi kawula. Ya kapan bagianmu? Dadi Gusti Allah sisan ngono lho. Ngoten. Aja gelem manut perintah Allah. Manusia kan harus bebas, masa urip sepisan gak bebas. Bebas ngono lho, ora usah macam-macam syariat ternolah. Balese apa ngono. Akhirnya apa? Menungso sing ngeten iki niku ingin meningkat, tapi karo iblis volume digedhekne kebablasan. Volume nafsu yang mestinya untuk mencari kemuliaan itu untuk menuju Allah, akhirnya kalau iblis digono srip ngoten tak. Akhirnya orang terima pengen tumuju teng Allah ning pengen jejeri posisi ketuhanane Allah. Jenenge dadi tauhid. Dadi apa? Tauhid contone Fir'aun. Ana rabbukumul a'la. Aku pangeran paling top. Pangeran paling top lagi lucu. Niku berkawak bahasa-bahasa nafsu. Pengen yang lebih. Ning karo iblis bablasne kongkon nyaingi Gusti Allah. Sakjane maknane apik aja. Lajeng sing nomor sekawan menungso niku kali Allah nggih disangoni sing jenenge syahwat. Napa? Syahwat iku jane sangu keng Allah. Syahwat iku napa ta? Keinginan makan dan keinginan berhubungan seks. Soal panganan sing hubungane mbek weteng karo soal seks sing hubungan karo ngisor weteng. Niku sajane kersane Allah gak enten hikmah. Napa hikmahnya? 1, soal makanan adalah untuk kelangsungan hidup fisik manusia itu sendiri. Soal seks adalah untuk kelangsungan jenis makhluk yang namanya manusia. Jadi wong niku lek gak hubungan seks,
Orang jima blas mone sak donya niku kowe sing lanang wis gak lanang gak wedok-wedokan. Sing jare wong wedok wis gak lanang-lanangan. Kok itu berlangsung begitu terus sampai 1 abad menungso entek. Mulane diparingi kekuatan sing jenenge syahwat jima kali syahwat makan itu untuk kelangsungan hidup manusia itu sendiri. Tapi karo iblis itu seringkali volumenya dibablasno. Nyatane syahwat niku enak to, mangane ku enak. Urusan ndek wong wedok niku nggih enak. Lah akhire terus dadi mangko golek swarga kesuwet. Yo iki dadene swarga lah wis. Lha akhire volume dikecekno. Mangan sembarang kali ora peduli mbuh iku kae wong halal apa ora garo sing penting mangan enak. Soal wedoan yo ngono. Wong bojo ora cek ngesir bojone wong liya. Ora perlu jajal-jajal ngono jajan ning kono ning kono ning kono. Aku tak jajal sing India. Aku tak jajal sing dudu India jare kabare sing kok Tiongkok kuwi ana sing kringete wangi. Walah lah. Halah jenenge wong wedok iki jane anggere padha bolonge ya padha ae lho. Tak jane ngoten gak jane. Lek soal syahwat lho nggih. Cuma niku kali iblis banyak dihias-hias, diiming-iming supaya volume syahwat itu membesar sampai orang lalu membunuh itu lupa kepada siratal mustaqim sing sakjane tugas awal fitrah ini. Betul. Jane asal mulane niku kangge hikmah kelangsungane urip. Tapi sesuai karo iblis volume dibablasne supaya ora dadi hikmah tapi dadi alat untuk melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Nomor pinten niku? Sekawan nggih. Mau kula aturke 6 kurang loro. Nah. Kadang-kadang iblis iku nggih mun rada kaki. Rada kaki lek ana wong dituki digodho nganggo nafsu, dhek wis kadung nglokro. Alah, wong kaya aku yang anae wong gembel ora iso aku dadi wong mulya, dadi wong top. Kan wis digodho soal kedudukan pun mboten kena nggih. Biasane malah wis dadi wong gembel ini ora iso. Utawa ditulis soal syahwat, lek ngono ya turut-turut syahwat. Turut-turut syahwat alah. Syahwat wis percuma wong gak iso. Nuruti syahwat gak iso. Kenyataane kabeh iku butuh duit lho, Mas. Wah, muni ngoten niku. Terus langsung kesempatan. Iya bener kudu duit. Mulane ngene ya, lek kowe pengen mulya, lan lek kowe kepengin iso nuruti syahwat sak puas-puase, ya kudu golek duit sing akeh. Mane wis ora usah ngareken ibadah, golek duit ae sing penting. Nah, padahal sing jenenge duit, rezeki, dunya niku kali Allah Taala pun dipetung lan diitung niku kangge alat perjalanan kehidupane manungsa, kangge nglangsungke kekhalifahane wau. Manungsa butuh nuruti syahwat mangan, kali Allah dibukai rezekine panganan. Manungsa butuh syahwat wedokan, jodoh kali Allah diparingi jodoh sing diatur. Manungsa diparingi kedudukan, butuh kedudukan, kali Allah dikai kedudukan, wong dikai takwa akramakum niku. Sakjane ora nggon kabeh. Tapi kali iblis ngono kok manut kabeh. Wis wis. Saiki digodho soal rezeki ae. Diomong lek rezeki kuwi kudu diuber. Kok lek gak diuber gak kasil. Duit kudu digolek akeh-akeh. Lek gak duit gak iso duwe pangkat. Lek gak duit gak iso ngrasakno nikmat. Akhire wong niku langsung nyingkur Gusti Allah. Srek kabeh nyembah duit. Pokoke ndi-ndi sing kono enek duit ya iku sedina. Winter iki lek gak duit gah manut aku. Masih mung tamat SD kok duwite akeh iso dadi konglomerat. Nek insinyur lho diperintah cah tamat SD gelem. Begitu. Jadi terus napa? MBA. MBA lek dikon dadi manajer perusahaan. Lah sing duwe perusahaan iku SD gak tamat kok gelem. Mergo apa niku? Mergo kadung berpaling sing diuber duwite. Harga diri soal ilmu dhek pinter gak tau dipikir. Lagi ngoten. Niki terus berpaling apa boleh terus soal ibadah ora kanggo. Wong sing pun niate golek duit karena ingin mencapai sukses semu niku mesti dadi wong cetil. Dadi wong cetil mesti niku. Upama kasil sukses di samping cetil mesti alat kan apa dunyane
bandane arep dienggo alat berfoya-foya nglalekno Gusti Allah. Ya ngoten. Sakhire enek wong niku sing digodha liwat nafsu ya gak kena, digodha liwat apa? Syahwat ya ora kena, digodha liwat soal dunya ya ora gak kena. Mergo apa? Kira-kira makome jane makom tajrid wae jane. Ngoten. Piye? Kowe ku anu kok dadi yo wong sumulya halah wong sekolah ora tamat kok. Iya ngono gula wong wedok sing ayu anu ala sapa gelem karo aku. Iki kalau nyambut gawe ben oleh duit. Ala piyaka terus-terusan ngono ngoten. Ya ngono mendem wae lho ngoten. Napa? Tuntutan jasad. Menungso niku kali Allah Taala nomor 6 diparingi sing jenenge jasad untuk wadah ekspresi seluruh aktivitas kehidupan. Lah jasad niku duwe tuntutan dhewe, napa? Jaluk leren. Jasad niku dipeksa gak kena. Jasad kok gigi nuruti nafsu kesel. Nek gak ngandel sama jajar, ngubruk pangkat sing dhuwur, lak mara-mara lara. Kesel. Dia nuruti wong wedok terus ngomong-ngomong lak kesel. Dia jawab aku butuh leren. Napa malah kok digo nuruti Siratal Mustaqim, tahajud ibadah, ngaji sampai jam itu sampai jam 11:30. Alah, kesel jaluk leren. Gila gak, itu tuntutan fisik dan itu manusiawi. Tapi oleh iblis aja ming fisik sing nuntut segedakan tok iku kadang-kadang wong sing ijek manut karo Gusti Allah. Iblis karido lah piye disengkano supaya fisik itu kesele napa dipercepat. Napa? Percepatan menuju kepada tanah. Dengan cara apa? Mendem. Napa? Memisahkan antara kekuatan fisik kali kekuatan kejiwaan dipisah lewat mendem. Mendem kok kurang nemen, yes, ekstasi, kurang nemen sabu-sabu. Sedaya niku sakjane napa? Ingin memisahkan ruwete nafsu, ruwete syahwat, ruwete bisnis. Niku akhirnya terus napa? Kalau iblis itu idalan nek ngono kowe mendemo. Nek mendem kan iso pisah kabeh, problem bisa hilang. Tapi ternyata itu adalah proses pembunuhan diri sendiri secara pelan-pelan. Jadi banyak iblis ngoten niku carane. Kan terus tumbuh dadi soal to niku. Nah terus wong niku des pundi to Pak isane menang karo iblis. Nggih ta? Arep Siratal Mustaqim dicegat iblis. Arep gunane nafsu sing bener dadi tauhid. Arep gunane syahwat sing bener niku wau. Kebablasan, seneng wedokan, seneng panganan. Akhire serakah sak macem-maceme. Arep gunane bondo sing sakjane mazharatul akhirah malah dienggo cita-cita sing nglalekno Gusti Allah. Duwe awak sedok lalu pengen leren malah kongkon mendem. Niku ben menang karo iblis ku alate napa? Sakjane namung sepele mayar tapi nggih kata sing angel. Napa? Zikir. Napa? Zikir. Ati kalbu fitrah sing kali Allah Ta'ala mau dipanggil kengken sowan sebo niku power kekuatan sing paling ampuh zikir. Mergo napa? Lek zikir ati niku dadi Allah ngoten teng ati niku dadi niku mengke metu setrume. Setrume zikir ati niku lek nemplek teng jalur sing diluwati iblis sing ngalih. Jadi Siratal Mustaqim sing asale dicegati iblis niku kok sampean liwati lan ngendikane iblis sing ngalih. Mboten wani. Lho ngoten. Nek setrum zikir sing tengah sampean Allah niku kok neplek teng nafsu. Nafsune dadi nafsu mutmainah. Nafsune dadi nafsu sing tunduk manut teng perintah Allah. Lek zikir ati sampean Allah kok nyenggol syahwat. Syahwat niku dadi syahwat mukarramah, syahwat sing dimulyakno. Mergo napa ternyata syahwat itu untuk penyelenggaraan ibadah. Lha ibadah ya. Jadi syahwat itu jadi zinatul hayat, syahwat yang berbalik menjadi perhiasan hidup. Mangan enak, ngombe seger, duwe bojo nyenengno sing iso dadi qurratul uyun, ngantengno ati. Mergo napa?
ngumpuli bojo, leh mergauli bojo niku dibarengi karo zikir. Akhire nyawang bojo niku ora bosen. Ya beda lek nyawange nganggo nyawang syahwat alah gampang bosen. Mlebu metu ning kamar bolak-balik bojo sitok iki ae ngoten. Lan ngoten. Tapi lek atine zikir mboten ngoten. Ternyata istriku adalah partner ibadah yang tepat untuk sebo sujud kepada Allah. Jadi akhirnya delok wong itu niku indah. Masa dia merengut ngono. Ya pancen kowe kudu merengut ngono lho, Bu. Ben aku iki kala-kala ngerti merengutmu. Lah nek kowe men mesem aku kuwatir gek sarafmu sing kena lho. Niku. Jadi nek wong niku atine zikir terus niku napa-napa mboten gampang tegang. Termasuk nalika ngadepi takdir sing rena-rena niku mboten gampang brontak. Ngoten. Mulane pasti perenguti bojo ngoten nggih gampang lah nyelesaikne. Maksude nggih minimal nyelesaikne atine dhewe gampang. Mergo kadang-kadang ngenten, Pak, dawuh Kanjeng Nabi, dosa kuwi sing dibusek nganggo istighfar gak kena. Dibusek nganggo haji gak kena. Dibusek nganggo dosa apa nganggo poso gak kena. Dosa niku dibusek nganggo ulah zakat mboten kena. Pangkah nemplek mawon cara labete teng ati niku. Lah, dawuh Kanjeng Nabi ana dosa kuwi sing kowe rido. Ya ngoten. Lah mulane nek ngeten iki mengke ibu-ibu dikandhani, Bu sampean merengut terus Bu ben dosane bapak-bapak ilang lho. Kesempatan mengke ibu-ibu. Jadi nek saged ngono ngoten apa enak mawon. Upama pas bojone merengut ngoten ya alhamdulillah diperenguti bojo. Maknane bojoku iki tibake welas karo aku diwangi umbah-umbah dosaku dhewe. Mulane aku tak sayang karo ibu. Lan ngoten nggih. Kok malah sing bojone mbeturu mbesengut. Sing lanang teko kantor ngamuk, nutup lawang jeguer, terus dicandak gulune. Dadi wong wedok aja sak wiyah-wiyah. Karepmu piye aku rabine jek iso lho. Iku ora terusane masalah niku malah dodro gitu. Ora dodro mergo napa atine ora ndang lemes kanggo zikir, ora ndang lenggono soal takdir. Mergo pengawasan sing sampun kan itu diterangne. Sedaya takdir niku sakjane numbuhne perintah sing positif. Sampeyan kok ditakdir bojo sampean merengut iku maknane sampean dikongkon sabar. Sabar niku lho sing kudu sampean lakoni. Lah nek sampean sabar dosane sampean resik. Dadi meneng-meneng bojo niku mboten mengumbah-umbah kelambi sampean sing kotor, kala-kala yo ngewangi umbah-umbah ati sampean sing kotor. Dadi dongakno mawon ya Allah Gusti. Bojo kula merengut niki mugi-mugi dadoske sebab resik ati kula. Mula saking menika nek bojo kula niki kladuk wani kalih kula nyebabne kula mboten ridho. Banjur jenengan nggih mboten ridho, kula kok mesakne to Gusti. Timbang bojo kula kuwalat, bojo kula ngapura. Terus pujian Allahumma sholli wa sallim ala jero kamar ngeren-ngeren terus bojone merengut tak. Muga bojo niku lek merengut, Pak, sampean jejeri jejeg. Lha ngoten ampun nekat sampean wah. Gelar kloso mawon teng isor anjam kalih pujian ngoten. Mugi-mugi merengute bojo kula saged dados sababipun resike ati kula. Lha ngoten sampean pujian ngono kula. Lha iso-iso ae lha ngoten wis guyu ta nggih. Niku mergo lak ngoten niku lak atine gak kulino zikir. Salah angel Pak, saestu. Angel. Wong kadang-kadang persoalan malah kriwikan dadi grojokan. Ngoten, istilah kriwikan dadi grojokan. Jane persoalane sepele dadi sepolo. Niku kula nate maca kedadosan teng Bojonegoro. Wonten wong niku mung perkara jindat-undat bojone niku lho, sampai akhirnya maratuane mati. Niku lagi men perkara nafsune gegeden niku to. Sepele karo bojone dhewe ngene lho Mas. Mbako kuwi aja kesusu didol. Dinteni sik ben menawa mundak. Jare sing lanang ora didol saiki ae. Dintenono engko susu malah anjot lek godange tutup malah murah regane. Lu njang didol saiki ngono-ngono lek ndang mubet digo obetan liya.
Ala obetan liya apa paling-paling kok sampean nggo sirsiran. Sing wedok nyeplos muni ngoten iki. Ngamuk sing lanang. Dadi wong wedok dicangkem aja anggere jeplak ae ngoten. Lah sing wedok ki ngamuk genten. Samane kula Mas, masalah gak kelingan. Sampeyan rene iku kowe kathok-kathok tok sing digawa ngoten. Wah, diundak tuh malah ngamuk ngangkat kursi. Lah jerit-jerit sing wedok lah kerane kok jerit-jerit mara tuane mara. Arep nulungi. Wis akhire wis kalap. Jadi mara tuh aja kurang ajar. Lurusane anak kok ora sampe melu-melu. Tawas melu-melu ngono kuwi lah. Ya agrak-agrak kanggo kursi mlayu mara tuane niku pas teng arep lawang kepleset gedang. Pas geblak niku napa sirahe sing ngene iki kenging nglingire lawang niku dadi sababe pecah. Lagi mayar to wong arep nglakoni dosa niku dibalik liwat nafsu niku guwelis. Mulane sing penting wong niku belajar tata krama, takdir apa ae ndang ditampa, nglenggono diterima terus bar niku zikir. Lek wis zikir pikiran jernih, insyaallah Allah badhe paring carane ngambil hikmah saking kedadosan sing ketoke mboten nyenengne niku. Intine pokoke wong niku belajar nglenggono ngoten tok mawon. Baik mulai keng sing iktimat. Iktimat nika bisa jane nglenggono. Iktimat ngamal iku gak enek gunane sing penting Allah ngoten. Tajwid ki ngoten. Tajwid asbab niku jane ora ana apa-apane sing penting Allah. Lah saniki soal napa himmah kalih takdir niku nggih sakjane sing penting Allah. Mulane sing penting wis belajar zikir Allah teng jero ati. Coba bareng ngaji terus digendeng kabeh ning pasar Allah kabeh ning jalan Allah mungkin gak repot nggih teng jero ati nggih nglenggono niku. Insyaallah nek saged ngoten kita sedaya saged nampi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi wa min biyadil khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.